kidung Loyono mati-mati uruhametri loso mangkono pangapetira gending marioneng apane si Jaka Laya lir radrit ya mandra kini ya nontono si Jaka lamar mbok Sri Gading melati sora kemuning bagagak uga gemel-gemel sadulita lae ndara lancur kula den ndara Janaka ingkang rawuh wonten sudung kula wonten wigatos ingkang pundi den Kakang Semar kula marmaning nggonku Marapana Karang Kadempel ora ana liya bakal ndak kanthi nyedhaki marang ungganing Samudra Kidul ngeling ana Kakang Semar lamun to Kakang Mas Werkodara keyungyun marang ilmu kasampurnan ingkang saguh diwedharake dening Bapa Guru Druna nanging duweni penyuwun wujude banyu suci Perwitasari nganti ngri kalenggan iki Kakang Mas Werkodara durung timbul Kakang Semar ndak wangeni plethek ing srengenge dina sesuk-esuk lamun to Kakang Mas durung enggal timbul tumuli aku bakal sowan marang Sokalima uwigati nyuwun dawuh saka Rama Penemban Begawan Durna inggih den mekaten ing dados tekadipun Ngraka Werkodara yen wis jeneng percaya mesti diandemi tur ya bakal dilakoni apa sing dadi dawuhing wong sing dipercaya niku wau menawi kula pitados Begawan Durna menika pancen pendhita ingkang linangkung ing kedadipun Jubriyani Begawan Durna wedal samangke menika namung ngiyup dhateng Kamukten Negari Ngastina mila boten wonten awonipun Paduka Ndara Janaka miterang dhateng Kang Rama Sokalima den Kang Mangkunayuh Kakang Semar ndak kanthi budal dina iki uga pengangkah swara jago kluruk wis nyedhaki marang Samudra Kidul Kakang Semar pamedhare warasi taning ati cumantaka hani ruput sangga
dahat muda ing batine nanging kedagin nunggung tatanura yen akeh sami maksa hang rumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuro kelawan ririh mrih padhanging sasmita marih mamuter kunta mongsala candra ngeplesane tata bagus mendung tak takoni dia masuk pecer ngaku ya liya nang ngaku buta bali takon ngendi dongko sapa percaya waduh junjung dongko primaret apa abamu aku kang rupa sanas kene jenengku iki kala sangkirna janggi bali takon wis sapa Arjuna kang dadi kasih Arjuna ya Janaka semedya mangko nyati Gus ngetotake kerenteking ati jumangkeng suku deping netra ora macut kudu bali entuk macut ora entuk urudha bangsa wani arahku apa mung tak wedeni leno pangen tatap kemudajar karo Gus
Ya. Oh. Buta Pandhawa tata keti wisaya Indriya sasara maruta pawana gana maragana samirana lan warayang kanca bayi wisian panggulingan limo kangen karo wong edan suwe gak kepenak men maju ngendangi aku dhisik. Wah latalah. Suwe nandak saiki kaya ngapa trajange Janaka kae. Padha dadak kokehan rembug balang angling mbuh dadimu. Melek agar dhuwur ya apik
Rahina semubang yuang aruna kadinetraning uga rapuh sabdaniku gila ringkani kara sagetar niki duning agung luwih wusing tini panca Sang Prabu Kresna patetoking hayam ana marang ring pagangan nagari ngendra para hasta ing Cintakapura ing Batana Kawarsa uga sinebat nagari Ngamarta sinten to ingkang pinarak lenggah ana teja manter nyada lanang madyaning pendapi tanah sanes tejaning nata Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira lenggahing Sang Puntadewa jinajaran ing ngraka narendring Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna tan kantun ingkang rayi kembar kemaning anak kula Iwah Sahadewa sawetawis lenggahing Sang Prabu Puntadewa nampi dhateng prataning Dian Werkodara
ingkang sampun lenggah ing pandhapi mangkono pangandikaning nata ngamarta ing dereng kawiyos sing lisan. Winarna jroning udyana tinata lasri kalangkung ginolong lan sekar harum regula yang sumarsana sluki mlaki sekar gadung prabu sek seruni cepaka ora wari anggrek wungu Koko Prabu Jimat sesembahan kula sujud syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti nganggelar jagat dene kadang kula Werkudara sampun wangsul kanthi wilujeng niskala Koko Prabu ninggih Yai Aji Kang Raka semanten ugi kados menapa bingahing manah kula dene kekiyatan ngamarta saged wurung saking bebaya pejah ingkang badhe hanemahi Dimas Werkudara Kresna kakangku apa nalika semana sing adi ora krasa yen dilara dene Begawan Durna sebab diangkat matimu Werkudara babar pisan aku ora duwe pangrasa yen bakal diangkah patiku dening Durna bapakku sabab aku darebe kapitayan ora ana guru nglorotke murid sing ana ya kuwi guru minterke murid apa sing adi wis entuk kawruh kang sira gayuh pangestune para kadang teteken tekun tekan kang dadi sediaku syukur di dene wis kasembadan apa kang sira upedi paribasan sing adi kaya wong mulih saka lelungan mbok pun kakang sak ngadang iki dioleh-olehi cerita nalika siadi ambyur samudra lan entuk mukawruh mau saka sapa pun kakang kepen ngerti di aku gelem medharake waton sedulurku Pandhawa wis genep 5 monggo wektu dina iki tak sawang Janaka durung katon uruhanana Yayi saka gedhening rasa wasumelang kang sumandang marang Yayi Janaka jalaran siadi durung bali saka samudra satemah Yayi Janaka lunga saka kasatriyan kang tanpa pamit uwigati nyara widheke lelakonmu semono uga putra-putramu uga golek pawarta bab lelakonmu Dimas Werkudara dadi siadi bali iki Yayi Janaka lan anak-anakmu mesti durung padha ngerti Werkudara yen ngono disarantekke dhisik barep kakangku kadya tur-tur miturut manut sumarah mring Gusti dene sidi nyuweng utawa panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinerepan mring para abdi prabaning Hyang Werkudara tukang lalang hati ya ki tukang sing tiap ya ki tukang kudu garing Koko Prabu kados pundi Yayi teka menika wonten Surya kembar ya jagat Dewa Bathara iki ana Werkudara kang prating Pandhawa ngamarta Werkudara katemben prapta apa perlumu dene katon semenga kang dadi lakumu Kresna kakangku barep kakangku
Kowe aja lena ing kawaspadan Werkudara sing ana mburimu kuwi. Sejatine pakartining jajalanat kang bakal ngrebut panguwasa Praja Ngamarta. Dene aku Werkudara kang lagi mentas saka segara. Entuk wacaning Bathara kinen nyelametke panguwasa Praja Ngamarta iki. Kang mangkono kanggo sawetara wektu marep kakangku kudu ngulungake panguwasamu marang aku. Ing pamrih aja nganti kena dirancak utawa dijarah karo Werkudara sing ana kene. Mengko yen Werkudara sing ana kene kuwi wis sirna saka tanganku, panguwasa Ngamarta lagi tak pas. Wah iki grawong ugal-ugalan. Wah. Kados pundi kok mangke rumiyin. Sareh saking sawetawis. Kepareng paduka lek kembar metu karo aku dhewe tak alat-alatan iki piye kae? Kowe sing jajalanat dudu aku. Aku kowe sapa? Aku Werkudara. Kowe sapa? Werkudarane aku. Kuat ngaku Werkudara waton bisa nglangkai talak lakon glithun ndas kowe. Dawuh kok Prabu Mara diage sira ndak matah ngawat-watana Werkudara loro cacahe sing padha bandayuda. Oh ngeten. Iya. Paduka badhe tak pundi? Aku bakal golek banyu bening. Oh nggih. Kula badhe ngawat-wati aja nganti tok tinggal ya, Kak. Marareh manguswa mung ambrengeng kadhi karunaning kaswase aning marga memalat ngrisang ganda wastrat mojo Srimu mapan wonten gisi ing samudra kidul alah menika kawarnanira panenggak Pandhawa Dyan Werkudara tapak semedi maladi hening manegesing ngersane ngiwang manon mugi enggal antuk pajar minangka dadi sarana
pajaring lelampaning nagari Ngamarta. Datan Pantara dangu jugar nggih semedi wis ketingal pemedhak Sang Hyang padha nanganyaketi dhateng unggihaning Sang Binagus mangkono wijiling pangandiking dereng kawiyosing lesan. Lang lalu angulati surya mangrang sang wayang ning talaga kadilangit mambang tang pasulano pamane kawintang tulya kusumaya sumawur lumrap ingkang sekar kanthi jalada kula Warakudara nuwun wonten dawuh pukulun apa ta sebabe dene kita mentas saka samudra ora inggal-inggal bali marang Praja Ngamarta kepara malah ketenguk ning madyaning ngalos kanthi sedakep kaya wong kang lagi ketamen rasa getun. Lho inggih pukulun. Sareng kula sampun nampi paringipun paduka kawruh sangkan paraning dumadi. Saking Sang Hyang Dewa Ruci rumaos padhang paningal batos kula. Pajaring batos satemah boten tida-tida panawang kula dhateng sedaya lampan gesanging Madyapada. Warakudara wonten dawuh
rasa kita kang mengkono iku ateges wis wening pikiran kita sebab ora kareridu dene hardaning nafsu. Lho inggih. Namung kosok wangsulipun sareng kula nyumerpi dhateng solahing para winasis teka kathah ingkang dereng saged menepaken pribadinipun dumateng papan ingkang sakmestinipun. Tasih kathah ingkang sami nuruti kabetanipun piyambak dereng saged kangge patuladaning gesang menawi kados pundi Kulun. Wargadara ya kaya ngono kuwi kulup wong-wong kang padha durung ngerti urip iku arep ngopo. Mongko piwulanging agama wis nuduhake yen sekabehing tumindak asmakna marang asmani Gusti kang gelar jagat. Lan aja kongsi padha nalisir saka tuntunaning agama kang wis rinasuk dhewe-dhewe. Kanthi paugeran mengkono mau sekabehing tumindak kang ditindakake mesti ora bakal nalisir saka garis sing bener Wargadara. Lho iki ya mung imane wong-wong kang wis pana marang piwulanging agama mau ana saperangan kang durung gelem nindakake kanthi lair batin. Isih ana ingkang amung mburu marang kanikmataning donya kang mangkono. Mara diage tumulya linga lan elingna wong-wong sing padha wuru marang nikmating donya. Sak banjure kinen padha bali marang paugeraning tuntunan kang wis padha dipercaya. Ya kanthi cara mengkono yekti bakal ketemu pikiran-pikiran kang resik, ketemu pikiran-pikiran kang wening, kang ora ketumpakan marang pamrih pribadi lan golongan ninggir. Lho inggih. Lan uga elinga kinen padha sinau temen lan jujur. Dene salah sawijining dalan kang hanjut marang temen lan jujur yaiku aja lali marang tembung sabda Brahmana Raja. Ya kanthi padha ngenggoni sabda Pendhita Ratu mau yekti bakal tumuli bali wibawa kang padha sinandhang balining kawibawan anjalari para kawula padha darbi panutan. Yen wis urmangsa ana kang kanggo panutan yakti bakal adoh saka tumindak kang gugu marang karepe dhewe-dhewe Werkudara. Nyuwun tambahing pangestu mugi sami puruna kula imutaken Werkudara yen nitik marang kejujuranmu, ketemenanmu lan karesikaning atimu, pepelingmu mau mesti bisa tumama marang wong kang bakal kita elingake. Sebab urip kita iku kena kanggo patuladaning wong akeh. Utamane ing bab jejeking hukum. Awit wis dadi watak kita, sapa bener sira benerake, sapa kang luput sira luputake. Tumindak mengkono mau yekti anyembuh marang wibawamu kaki. Nyuwun tambahing pangestu Kulun. Ulun pangestoni kareben kanggo pangantep-antep wektu dina iki anggon kita tapak semadi malah diening. Wis tinampa dening Gusti kang gelar jagat. Lan uga wis pantes kita nampa tumuruning wahyu kawibawan ya wahyu katentreman sinebut wahyu cempaka mulya maringgal tampan ana Werkudara. Penuhun kunjuk paduka Kulun kang mangkono Werkudara enggal bali marang Praja Ngamarta. Lamun to kesuwen kita ninggal negara malah ora prayoga dadine Jaya Jaya Wijayanti Werkudara.
menika Kakang Mas Werkudara ingkang sampun timbul Janaka iya. Den ngantos dados pangarep-areping Kadang Paduka Pandhawa. Sedaya sami ngantu-antu kundur Paduka Ndara. Ndara wis kundur lho, Gong. Iya. Wis suwe oleh ngenteni ora kundur-kundur. Nek nganti Ndara Werkudara nemahi bilahi pelathok tenan Durna. Musajane kaya gampang-gampang mlathok wong. Janaka siara saka ngendi? Inggih Kakang Mas. Adreng raos sing manah kula kepengin ninggal nyumurupi Kakang Mas timbul saking samudra. Tetela malah pinanggih wonten mriki. Iya. Pamuji mugunku njegur segara bisa bali kanthi slamet. Lan aku uga wis entuk kandhak gayuh. Besok yen wis padha nglumpuk ana ing Pendhawa Ngamarta tumuli bakal tak babarake apa kang dadi kareping kawruh panunggal. Mekaten Kakang Mas. Iya. Kang mangku aja dadak kesuwen. Ayo ndang bali ana praja. Lir gintang ing sang maweh gandrung. Alih kok. Mekewi. Wong tuwa ora bisa. Kula nyuwun tulung pangeran. Ana apa? Kakang Mbok Banowati petrek-petrek. Wonten menapa Kakang Mbok? Kemareng Maduka mitulungi dhateng kula. Kula badhe dipun bergonjak. Sapa sing wani bergonjak marang Kakang Mbok Banowati? Mboten wonten sanes namung kejawi. Kadang kula Yayi Werkudara. Senengane ngono. Apa? Wong lagi mentas wis. Aja ngawur-gawar Kakang Mbok Banowati. Aku ora bakal wuta tuli, aku ora bakal kleru menawangku. Si Adi kang bakal gonjak marang aku buktine. Si Adi wis bisa ngunjur marang Karakadara Yudana. Menika kados pundi? Ngimpi kok. Iki ne Sidianu kae. Ora sae. Ngarep-arep baline wis suwe kok. Ora ya tru. Lah. Ora sagawe urup wae. Ayo mara diage. Ketokno dadamu. Wah, iki kepiye? Kados pundi Kakang Mas? Manut kateranganipun Kakang Mbok Banowati negari Ngastina kadumugen. Kados dene Kakang Mas Werkudara aja melu-melu sapa nglepeti banyu letuk iki.
apa iki? Ana wong edan tekan kene. Sapa gedheke fotoku iki? Kowe ngaku sapa? Ora ana Werkudara pencilaan. Lah dhewe arep ngopo ning kene? Negara Ngastina tak nggo gobak dhewe. Ngastina arep tak nggo seneng dhewe. Kowe sapa? Aku Werkudara, Werkudarane aku. Aku wis suwe mapan ana kene. Ora watak Werkudara bedah Praja Ngastina lamun durung tumapak Bratayuda. Ora sang nganggo Bratayuda Jaya winangun. Ora nganggo Bratayuda Jaya dimangun ora apa-apa. Akune aku iso bedah Ngastina. Wong edan ayo. Ngaku kowe sapa? Ora sandatak kok karepuk Werkudara kowe kadungan. Kowe Werkudara palsu, Werkudara wah. Werkudara iki. Iya. Werkudara tenan kok, Du. Werkudara ya aku iki. Oh. Piye ta iki? Piye apane? Sapa sing nggo Werkudara tekan kene iki? Piye? Sapa sing ngirit Werkudara kucluk tekan kene kae? Aku ora tok sawang. Apa Werkudara nyokot kuping? Aduh. Aku ya bingung iki, Dik. Genah pendhita ora tau prihatin. Nyatane ora waskita nyawang samubarang. Ing ngatasi ora Werkudara ngawugawar dirit tekan Ngastina. Lah iki si Adi lagi bali apa? Aku lagi wae mentas saka segara. Lah, anu ngene-ngene. Nalika anak-anakmu nyang Kendali Sada, kuwi rak nyara widekke lelakonmu to, Dik. Lah, ndilalah ana Werkudara teka. Kandha jare lagi mentas saka segara. Wis entuk banyu suci Perwitasari sing menehi sing nguasani segara. Iya. Lah sapa sing ora percaya wong blegere iki ya padha karo kowe lho, Dik. Ya mung jubri aku. Lah kok duwe karep arep bedah Praja Ngastina. Lah kuwi tak elekke wis ora gelem. Ora sandatangan ngenteni Bratayuda. Bratayuda diwowo jare ngono kuwi. Akeh kurban nek ate Bratayuda. Wong cilik sing ora ngerti ora kentang ki mulai lelakon katut ngaradan. Saking pintere kurang waskitamu. Wah aku dhewe judeg iki. Wah, gagas kanan saiki kok sing bener karo sing luput angel dibedakake kok, Dik. Sing bener karo sing luput angel dibedakake. Angger luput pinter oleh micara iso dadi bener kok, Dik. Ning nadyan bener nek mung didoli meneng kuwi malah dadi kleru.
Mula saiki tanggung jawabmu gandeng kowe singgo Werkudara ya lho. Lungakno saka kene wah jalanan jare sapa micake Anoman iki. Kakang Anoman nggonmu ngetutke aku galuh Werkudara kae ngawu gawar kowe Werkudara daden-daden napa sak tenane daden-daden piye to iki Werkudara sing sak tenane ya aku iki apa kowe ora tau ngerti Werkudara sing nang kendaraan ditemplek-templeke kae ngene kaya aku iki. Werkudara ngaku kowe sapa? Werkudara ki aku. Walah dalah ya. Kowe arep micake kena. Kowe nutupi mripatku to nutupi garone batinku aja tok aku sing kandha Werkudara ki ayo minggat apa ae. Walah dalan. Ayo godhoyitmu. Keparat menungso murang tata kowe. Kowe wis dadi sukma sing mesanggara godho. Wah wis man. Wah parat. Nggonku sesingklon aja nganti ketok wis dadi Werkudara. Nyatan malah ketok karo kowe ayo apa iki. Wis sing dadi Werkudara aku kok man sing dadi aku. Aku ora pangling. Werkudara kok mambu mayit. Kuwi genah kowe ayo minggat apa ora yen nganti ora minggat kelakon mati kepindho wis aku tak bali wae man wajian jalanan pesongkonan liya taun tangkap hatimu Iki Werkudara tenang. Iya. Aku Werkudara. Waduh, Di. Pun Kakang ngaturke penuwun ya Di dene Siadi. Iso ngluwari pun Kakang saka pakunjaran awit saka wengi sing Werkudara sing kae mau. Iya. Membane jajalanat. Lah iya to Di apa yeneng. Karo mbakyune kok ngalap wae. Aku wis krasa kok Di. Aku wis krasa nyawang aku sajak kaya marune. Mongko sak suwene iki Werkudara iki ora tau ngono kuwi lho karo aku. Nyatane tegel karo aku. Iya. Ning ora dudu tenan to. Dudu. Kowe ora seneng karo Mbak Yu to? Ora. Syukur yen ora ya syukur Di, bagus tenan ya Di. Matur nuwun engko kowe sing seneng ora dudu aku. Werkudara sing awu gawar wis lunga membane jajalan apa tenan kok Di sapa sing arep mbelani aku arep mbelani Mbak Yum ya ora iso Mbak Yum dijejamah karo Werkudara kae mau wah oleh pamer kebagusane kuwi lho sajak kaya yo ning jane girih iya ya wis ora apa-apa ya ora apa-apa bakune aku wis lega kowe ora seneng karo Mbak Yu Banowati lan kuwi dudu Werkudara sing sak tenane. Ora. Wis Di, aku ngempeki Om Siadi bisa mentas saka segara. Iya. Ora aku pamit bali yang amri muga jaya-jaya wijayanti ya Di.
gedeng resna kakang. Ora kencan semayan malah ketemu ana marga. Si Adi saka ngendi? Mentas saka Samudra Kidul. Banjur maneges ana ngersaning Sang Hyang Padawenang lan uga sentuk gawe. Sepisan aku wis ketemu Sang Hyang Nawaruci lan uga wis mejang kawruh sangkan paraning dumadi. Dene Sang Hyang Padawenang uga wis nampa wahyu cempaka mulya ya wahyu kawibawan ya wahyu katentreman. Syukur bagi Sri Jumurung. Si Adi tekan kene saka Ngastina. Awit Ngastina wujud Werkudara kang waluhani bedah praja Ngastina. Ngunjara Kurmati kakangku lan uga bakal bergunjak Banowati. Wis rampung? Wis. Durung rampung. Kok ngono? Ora enggal bali Nyai Amarta. Praja Ngamartana Surya kembar wujud Kyai Werkudara. Cacah ana loro. Nambahi perkara iki. Kowe Werkudara ngendi meneh? Ayo kowe ngaku kowe iki sapa? Werkudara aku. Werkudara aku. Karepe do piye? Sapenae dhewe. Ayo. Sapa kang wani ngaku Werkudara? Ditonton wae. Sapa sing menang ya ki Werkudara? Para coban. Wah. Ngedalaken pengabaran angin Garuda Sang Bimasena nempo dhateng Werkudara kekalih babar sejatining wujud Bathara Bayu miwah Bathara Kala. Werkudara aja kaget. Ulun ingkang mimba Werkudara iki mau nggih. Semono uga aku ya mimba Werkudara. Ana karepmu apa Bathara Bayu? Lan uga Bathara Kala. Nggih. Ulun mimba jeneng kita Werkudara wigati kanggo nggenepi Pandhawa karepen genep 5. Kurang saka 5 ya dudu Pandhawa, luwih saka 5 ya dudu Pandhawa. Mongko kita Werkudara kuwi wis kondhang dadi saka guru kekuatan adeg-adeking Pandhawa. Yen nganti kita ora enggal bali, mongko kesuwen Praja Ngamarta tinggal. Doh nyono carak nyono, kita Werkudara dianggep wis tumekaning lampus. Ing kono bisa mahanani
wong-wong kang padha kepengin gawe kisruh ana Praja Ngamarta bakal saya ndrbala awit kena tak ibaratake Praja Ngamarta kuwi lara wayu sithik ingkang ngungkurake akeh kang bakal ngayunake. Kabukten nyatane akeh Werkudara ingkang padha ngawu gawar gawe kisruh marang kahanan. Betek labet ulun Memba Werkudara ora ana liya mung njaga marang katentremaning Praja Ngamarta. Iya. Banget ing panarimaku, Bayu bapakku. Dene Bathara Bayu ora negake marang dulur-dulurku Pandhawa liyane. Semono uga aku Werkudara. Ulun namung nodhi sepira kang dadi kemantepaning Prabu Duryudana. Nyatane para Kurawa kuwi wis suwe nggone kepengin ngancam ngilangi marang nyawamu Werkudara. Kabukten lamun ta sira kena dilaropake Kurawa ing kono bakal saya nyenengake Kurawa, malah saya seneng lamun ta Pandhawa mbaka siji bisa ilang. Awit Prabu Duryudana kuwi ratu sing tanpa adeg-adeg. Anane amung manut karo pakone Patih Sengkuni. Lan uga Prabu Duryudana kuwi ratu sing nengenke rasa samar. Kanthi mengkono, nggonku Memba Werkudara kuwi uga kepengin nyoba sepira kemanunggalaning Pandhawa. Pandhawa saiki isih padha ora karo Pandhawa ingkang biyen. Nalika babat alas Pandhawa padha sayek-sayeka kanthi duweni sumpah ndok sak petarangan mati siji kabeh mbelani mukti siji kabeh ngenyami. Ning nyatane nadyan mangkono dicoba sing kepiye wae Pandhawa tetep manunggal lahir batin. Mula wis pantes lamun ta sira Werkudara minangka dadi adeg-adeg kawibawan Praja Ngamarta. Iya. Banget panarimaku Bapak Bayu lan Bathara Kala. Nadyan kowe iki nyoba nanging sejatine ngelingke marang titah menungso. Karben saya waspada lan ngati-ati. Kang mangkono gani wis rampung kewajiban ulun. Ulun bakal kundur makayewangan ana ing swarga maruta. Jaya-jaya Wijayanti ya Werkudaraku go bali marang kayangan. Sak baliku wadya balaku. Jim setan priparayangan. Leloro-leloro sing ana Ngamarta, sing ana Nuswantara bakal tak gawa bali kabeh ana kayanganku Nusa Kambana. Karben Nuswantara Ngamarta ayem tentrem bali pulih gemah rimpah lo jinawi kerta tata rarja. Bali dina iki aku go bali dina iki Werkudara. Unjuk syukur ngersaning Gusti kang gelar jagat. Dene yang dipun antu-antu
Ndara Werkudara ingkang satuhu sampun timbul tuwin sampun manunggal nyawiji wonten ing pendhapi nagari Ngamarta sinuwun. Ya Kakang Semar Badranaya. Ingsun uga ngaturake panuwun kunjuk marang sira Kakang Semar. Tuwin kula ngaturaken panuwun dhateng Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah ngawat-awati dhateng Kadang Paduka Pandhawa. Inggih sinuwun menika sampun dados kewajiban kula. Manungsa tumitah wonten ing alam donya menika mboten wonten ingkang wenang nuturi namung ngemutaken jinaragan apes murka lali menika ora sinandhang jroning bocah enom bae. Mila pamanggihipun Semar wong sing ning alam donya kuwi anane mung tansah ngelingke siji lan sijine. Inggih Yayaji, kula nderek mangayu bagya lan semoga Dimas Werkudara pun Kakang mangayu bagya dene Siadi wis bisa nampa kawruh panunggal. Wujude piwulang luhur ingkang ngelingke wong urip ana ing alam donya kuwi bakal ngopo lan besok yen wis mati arep ngopo. Lan uga pun Kakang melu mangayu bagya dene Siadi wis nampa wahyuning kawibawan ya wahyuning katentreman sinebut wahyu cempaka mulya. Iya. Antuk pamujine mbarep Kakangku Kresna kakangku lan kabeh dulur-dulurku utamane Kakang Semar. Ingkang mung tansah ngelingke kang lali bener sing luput ndandani sing bengkong tumrap lakuning para Pandhawa. Nyatane kanthi kapitayan nggonku percaya kelawan Begawan Durna wis bisa entuk kasil. Ya kuwi wejangan kawruh panunggal saka Bathara Dewa Ruci. Besok lamun wis menep rasane lan wis padha manunggal lair batine tumuli bakal tak babarake wujuding kawruh panunggal. Inggih semanten ugi kula Raden, kula ugi nderek mangayu bagya dene Paduka Ndara Werkudara sampun nampi wahyu ngawibawan inggih wahyuning katentreman sinebat wahyu cempaka mulya. Mugi wahyu cempaka mulya, wahyu kawibawan, wahyu katentreman saged cumandha wonten dalemipun Bapa Cahyana miwah Baraya Wagung saged hanyrambahi katentreman dhateng kulawarga Wagung ing kaponan Sanggi Klega Kadipaten Boyolali. Mliginipun wahyu katentreman saged tinampi dhateng temanten ingkang mentas kabiwada inggih menika Raka Mas Dodi Sulistyana saha Mbak Siti Rasika Musyaroh. Mugi tansah entuk wahyu jodho enggal pinaringana momongan minangka dados tangsuling katresnan. Kanthi Ndara Werkudara sampun nampi wahyu cempaka mulya teges sampun titi purning gati lelampaning dalu menika kula pun Semar sak kanca ing ngayahi wajib ngurmasi kanthi lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk dhateng Bapa Cahyana, Bapa Semen, sumarambah para warga Gung ing kaponan Sanggi Klega Kadipaten Boyolali kula nyuwun gunge samudra pangangsami. Sabibaring ringgitan Bapa Cahyana tinebihna saking Durga Sengkala cinaketna ing bagya mulya hanyrambahi dhateng para putra wayah mulya sak turun-turunipun Bapa Cahyana. Allahumma amin. Monggo kula kanthi sesanti sepisan merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.